Blegegek kugek sadulita mel persasat kaya dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawan mriyagung mboten mangling menika lancur Pandhawa putring Jodipati Ndara Gatotkaca Gus katuran karaharjan rawuhipun Ndara Siwa Semar tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Ndara dipun sekecakaken anggenipun lenggah jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka matur sembah nuwun Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole ngestaken dawuh Pak Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara yo Nala Gareng tak tumpuk ora liwat pangestuku Tampanana nun inggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripih dipun sekecakaken anggenipun lenggah ya Garing kaya wis ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Panakawan Petruk tak tumpu pangestuku Tampanana nun inggih dipun sekecakaken lenggahipun nggih Den ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Panakawan Bagong tak tumpu dipun sekecakaken anggenipun lenggah ya Bagong kaya wis ora kurang prayoga nun inggih sampun boten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel menapa dipun utus pepunden Pandhawa upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula boten badhe selak nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi Gus monggo kula aturi paring pangandikan ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jangga nelingaken Karna Ndara Siwa Semar panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatotkaca nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka usana sak candra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon suwan ning negara Ngamarta apa panjen Siwa Nayantaka merengkang kelawan pranatan Praja Ngamarta apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk apa pancen Siwa Nayantaka duwe gegayuhan kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake lawan Siwa Semar upama salah sewiji mau pancen ana ing ginebeng ana ing penggaling Siwa Nayantaka mrenggal ndak aturi paring dawuh mengko ing bakal munjuk atur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma Siwa Semar Siwa Badranaya Hendra ingkang muswita rum kasiliring samirana mrih sekar Gatotkaca ngas kandhanya
maweh raras renaning driya blegegek kugek sadulita mel matur nuwun nggih Den dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta sakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa ta sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ing gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ing ngateteken ati suci pepayung Budi Rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbi panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kalian para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung Budi Rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk mboten ndara luwih-luwih kok gegayuhan sing ajeng kula gayo niku napa kula niku wong sekeng wong ora duwe kula niki ming kawula kula niki ming abdi upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparuh mengko ndak disebut cecak muntal cagak cebol gayuh wulan muta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun wenangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayan Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar ndoro. Mengkono Siwa Semar nggih. Mula
sampeyan boten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awa ing Ngamarta sampun panjenengan ndikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsuli enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun sumita wonten negari Ngamarta menika dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih. Niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene saklajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuh Kanjeng Prabu Darmakusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku monggo ingkang dadi kebenganing rasaku Siwanayantaka. Mangke riyen Den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan. Nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara. Palukon lakune nglekas lukita linuting kidung katurun hamomong mangon manah ayu ana tanah kolong. Ayo ana tanah kolong akolong mamatu karo sebebyar katalika nangka semanten manter pangandikanipun iki Lurah Nayantaka tinampi Raden Gatotkaca miwah sangya para kawula ing Karang Kadempel ingkang sami midhangetaken sabdaning iki Lurah Nayantaka dadak sakoleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana manten ora dudut saka wantil ing kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendhaping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat ngrepepeh pindha sata metarangan lampahing sang wanara. Titiyane gandha yane trisanya purnama sasi kilar-kilaran nang tengah latar
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut kambrang kanggeng awit denceng-dencengan tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo iki kok ana kethek putih mongko capet-capet aku kelingan aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak apa bener kowe sumitraku mbiyen nyun pangapunten Kyai kenging menapa paduka supe dhateng kula aku ki takon wangsulana dhisik apa kowe bener tau tate srawung karo aku mataun-taun srawungipun kaliyan Kyai Semar nek ngono apa kowe iki anoman mboten lepat kula ing abdipun anoman Kyai lah dalah lah kowe iki kok dinahi umur dawa inggih pangestunipun mekaten selama iki ket sore wis apik lho Pak konjur wong tuwa iki kleru iki entuk wae sak suwene iki kowe urip nendi kula tasih wonten ing tlatah Gindi kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng pangestunipun tasih Kyai anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih Ki Lurah ugi nak manggya kawidadan slamet wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane nala gareng anoman ki lho wah anoman wis slamet man pangestunipun Ki Lurah Nala Garing wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah waduh kaya awet urip kowe inggih untumu ya isih komplit nggih pangestunipun tasih awakmu ya isih sentosa kaya ngono inggih Ki Lurah karo sapa piyambakan kemawon ora nggawa kanca-kanca munyuk paguyuban munyuk mboten Ki Lurah sampun sami pejah sedaya wah wis do mati kabeh sampun kantun kula kalian Paman Sugriwa waduh pirang-pirang ewu munyuk semonake iki do mati. Nggih, mestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petruk menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nuli sangat anggen kala ndadosaken jimat. Wah, maklong bareng karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun boten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong ki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi
Kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya, kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Kelurahan Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Kelurahan Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyo sing raine wedhus wae? Kapimindo. Ha ya mati. Pejah. Munyo sing raine boyo Kapisarobo menika ugi pejah. Munyuk sing butute dawa banget kae cacing kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Lurah. Ayo wis ketata-tata mati. Lho. Kondur kon tata-tata mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ha wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening Punden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal boten gadhahi karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh. Bilih sapengker panjenengan persasat sampun boten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandiri boten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng sangya para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya. Tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten Ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe. Aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Ucap kacarita. Nalika semanten dereng purna sami balacana. Kasarupraptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat. Anoman malungkat sampun pranteng witing naga sari.
kurang ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature senggana. Penemban winanto ing suka basuki rawuhipun penemban. Gandak blekuduk suwaru gembal sumarante. Awela. Iya Semar, slamet tekaku ning sambikala praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Dipun sekecakaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar, cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samengko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa njayeng bawana. Sateman negara Ngastina saka kondhang Kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumrap anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwa rekasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasa dowahi. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar. Nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondhang Kalukengrat. Persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondhang Kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki, ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbrokke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana sago nyukupi, sago menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembatan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan, emas kok dinggo jarikan, apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip
Sing luwih saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene. Ayo Mir mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul. Apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa kuwi padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwodasena ora nerusake ngene tumindakan karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Bagawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen wis tekan negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung dajating batur ning Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Ora ya bocah dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapa Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng Jengandika Bapa Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengandika Bapa ing Saka 5. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka anggrek-anggrek kautaman. Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batranaya. Sang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris Risang mawek kandrung sabaran katulu Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel. Kawula sak Karang Kadempel bakal katut
cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Neng kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusake Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong antil lho kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe kok dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyongne negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampean mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kentange metu. Piye, Tru? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Sak mangsa-mangsa. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bereng ngulon ngecan. Rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disiliki. Nek ora diwangsuli ora disiliki ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Lho, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mepalangi karepku ngene bayang-bayang marang Semar Badranaya, mesti bakal tak katut ke dosane. Nek ngono aku sing arep katut ke dosane. Lho, nek pancen kowe dadi mepalangi Durna, kowe tak katut ke dosane. Fake. Apa gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho, apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagongnya harus sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrek. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis.
Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudun aku ora wedi. Dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang yang kebagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing medeni awamu. Ayo, nek pancen wani karo Begawan Durna, nendi papane wong neter kanthi dayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Kowe tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Bawa sawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Oh, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongen. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela, gah. Nek arep sumbar ku awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, lakon mati kene apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semire senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Kowe jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Sawan re. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel e. Aku ki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel, lho. Tandingi sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Moh. Tru, moh. Biasane wae perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake wae ra petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Mbak. Aja olehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sopo sing arep nandingi? Waduh. Sopo ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndur-ndengan goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Degya kala togok. Udu. Wil katak sini. Oh, wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngalengka, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nalagareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan boten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwianku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh.
Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sago, sagah. Ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun kula Semar menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih mestaken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis, ya. Waduh kedangaan Wan. Lenggah kene. Nyun ngapura Bapak. Aku kok bendina mintok waneni to Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodo. Bar bodo jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Jarene nek si Semar ki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku ki seru arep nukokke. Wis aja dorame. Petro. Pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestake dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestake dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja meneng wae. Nggih, Pak, ngestake dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perang saya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal njawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak.
wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Bali Wisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati kaya tumurun ing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane